Palsu le. Palsu iki. Palsu. Yo. Ya, ayo. Ayo Bram, Bram, Bram. Iya, ha, ho. Ha, ya. Ya. Apa petang nyilih center? Nyapo, nyapo. Seru ah petang. Ya, hit, ya, lo. Pak Min. Ah. Kok nantang dadal ku nek iso tak kene ora iso. Iya. Bose musik wi. Orangnya musik wi. Pinter aku toh, makane wikin jungkira si Raise lagi entuk. Sampun ya Le ya. Pamit Le. Karo Mbak Manten. Ya, pamit sapi salaman. Mau aku dodok depan, nah. Jan pinterin. Anake sapa iki? Nggih Bapak, angin kula gegojek kateng mriki sampun cekap bile wonten klodak leduk kula angin kula gegojek kateng mriki nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berkahipun Hastungkara pepunden kula Bapa Rawi, monggo. Berkahipun Hastungkara kawilujengan. Pepunden kula ing wenatu pakurmatan Bapa Rawi kadherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng hadirin hadirat ingkang kawula hormati, semoga kita sarengan nyuwun Allah Subhanahu wa taala
Mugi-mugi paewahan ing siang punika tansah pikantuk ridhonipun. Amin Allahumma amin. Pil khusus dumateng bonang teman kalih pun dasaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wa barokah fi dini fi dunya hadal akhirah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan nu'imin, hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafihu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yu'adi mithlan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil wal afat wa taqdi lana min hajat wa tutahhira biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi akhir hayati wa batal Allahumma inna salamatan fi dinina wa afatan fi jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina taubatan qabla mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina Allahumma ghfir alaina fi syakardil mautina wan najat minan nari wal afwa inhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagara punden Purwa Madya wasana wusanekati sampun paripurna. Sawiji mbaka sawiji reroncen ing adicara katur pramila sumangga kula dherekaken mungkasi pahargyan siang punika kanthi wasan hamdalah sesarengan kadherekaken sumangga alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula priyangga Ki Kamtogondo Asmara juru pengendali wara bilih anggen kula ngaturaken reroncen ing adicara kekiraan tupang susah lepatipun mugi tansah jagung pangsami gangga trigangga durga mentak kala sirna. Mugi tansah rahya kang sami pinanggih bila taufik wal hidayah wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. PMP Musik. Indonesia Barau Metro dan Duko Boya Jawa Timur. Ketenten tenang duwe omah sing bersih kebakal tresna kebakal silan sayang. Sampai koyo lagi kasmaran tenang laku tak kau bebarengan batur suhu bisa jadi aku sama
Jani